Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir Rahim. Radal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aqbala ba'duhum 'ala ba'di yatasaaluna qala qailum minhum inni kana li qarin. Niki singkat cerita ahlul jannah podo jagungan atau santai-santai kalian koncone terus wonten cerita qala qailum minhum. Kala ngucap sapa qailun sebagian wong sing ngucap minhum sangi ahlul jannah ngucap inni kana li qarin. Ini saat temen ingsun kana ana iku li kedhe ingsun sapa qarinun kanca. Aku zaman ning donya ndek kanca. Sahibun tegese kanca yungkiro kang mungkiri sapa sahib al-baksa ing tangi sangka kubur. Ya aku ngucap sapa qarin limaring ingsun tabkitan halim bentes-bentes. Maksudnya bentes-bentes itu menyalahkan ya. Menghina itu. A inna kala minal musaddiqin. A inna ka ana ta sak temene sira kala minal musaddiqin setengah sanging sing benerno kabeh bilbasi kelawan tangi sangka kubur. Aida mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunalan ana kita utaraban rupa lemah wa idoman lan rupa balung. A inna ana ta te kita bil hamzataini fil hamzataini. Iku tetep ing dalam hamzah loro fi salasati ing dalam telu mawadi umma. Fi salasati mawadi ing dalam telu pira-pira tempat mau te perkara takut dama kang disi apa mah. Ya saged tahqiq, saged tasil, saged irfali alifin bina kumangkates kaidah-kaidah. Lama dinuna iku diwales kabeh, madziuna tegese diwales kabeh, muhasabuna lan den hisab kabeh. Angkara ngingkari sapa koren dalika mengkono-mengkono hisab enten klan maneh. Kala ngucap sapa dalikal qail, wong sing mengkono-mengkono ucap li ikhwanihi maring kancane dalikal qail, hal antum muttaliun. Hal antum menawa te sira kabeh muttaliuna iku gelem nginceng kabeh, gelem delok kabeh mak serta ingsun lan nari maring neraka. Linang dura supaya ningali kita halahu ing tingkae korin. Fayakuluna mongko ngucap sapa ahli jannah la ora. Fatola mongko ningali sapa dalikal qail. Dalikal qail tegese mongkon-mongkon sing ngucap min ba'di kuwal jannati sanging sebagian jendelane swarga. Utawa bolongan ana ing swarga. Faro'ahu mongko ningali sapa ahlul jannah atau dalikal qail hu ing qarin. Ro'a. Tegese ningali sapa dalikal qail qarinahu ing kancane dalikal qail fi sawa'il jahim ditingali ning neraka paling jero. Wasatinar tegese tengah-tengah neraka. Kala ngucap sapa dalikal qail lahu maring qarin tasmitan hale misoi utawa hale nyepelekno utawa hale nyalah-nyalahno. Tawahi demi Allah in sedune kelakuan utai lafat in mukhafafatun den ringakno minas sakilati saking in sing inna. Dadi inna ditakhfif dadi in. Sangka kata innahu. Ingkit tameh mesira korop ta tegese meh mesira latur dini yektine nginakno sira ni ingsun. Itu hlikani supaya ngrusak sira ni ingsun bi ihwa ika sebab oleh nyesatno sira. Walau la nikmatu rabbi umpama ora ana te nikmat pangeran ingsun aliya ing atase ingsun bil iman iklan iman. Lakun tu yektine ana ingsun minal mukhdirin setengah saking wong sing ditekakno ning neraka maka sertane sira finari ing dalam neraka. Bon titik ni. Wa taqulu lan ngucap sapa ahlul jannati penduduk swarga afama nahnu bimayitin. Ana ta te kita bimayitina klan mati kabeh ila mutatanal ula kecuali mati kita sing pertama allati rupane maut fid dunya ing dalam dunya. Wa manahnu lan ora ana te kita bimadzabina klan wong sing disiksa kabeh. Wa ta iki dawuh istifhamu taladzud niku istifham ngonto enak, istifham sing gawe rasa enak. Wa tahaddusin lan istifham minangka cerita. Cerita bi nikmatillahi taala kan nikmati Allah taala minta idil hayati sang takbid minta bidil hayati sange ngabadekno kehidupan wa adami ta'dzibi lan ora anane disiksa. Inna hada saat temene iki ela ditekse perkara zikra kang disebut apa ladi li ahli jannati maring penduduk swarga. Lahu ayat tenote hada iku alfauzu kebejanan alazimu kang gedhe. Limis liada kerawan sepadene iki fal ya'mal mongko becik nglakoni yo. Sapa al amiluna sapa pira-pira sing nglakoni. Ila den ucapno apa ngene yuqalu lahum dalik den ucapno lagu maring wong akeh apa dalika dawuh limis liada fal ya'malil amilun. Wakilan den dawono pengene hum yaquluna. Hum ta kabeh yaquluna ngucap sapa wong akeh hu ing dalikal qaula. Adzalika khairun nuzulam am syajaratus sakum. Adzalika ana ta mengkon-mengkon swarga sing penuh dengan nikmat ilmat kuru tegese kang disebut lagu maring wong akeh iku khairun luwih apik apane nuzulan sugatane. Ana apa suguhane utawa jamuane. Bahwa tekan aran nuzul lima perkara yu adu kang den persiapno apa malin nazili kedhe wong sing tamu. Wong sing singgah min devin saking tamu wa khiri lan yane doa. Am syajaratus zakum utawa dibanding wit zakum. Wit zakum wit sing banget berdurine banget beracune al muaddatu kang den sediakno al muaddatu kang den sediakno li ahli nari maring penduduk neraka wa ya ta'azzakum min akhbasis sajari sanging elek-elek wit al muri kang banget paite niku bitihama nggih napa kelawan ana ing daerah Tihama
Yumbituha ingkang nukulno ha ing zakum sapa Allah fil jahim ing dalam neraka jahim. Dadi wit zakum iku ana percontohane ning Tihama, jenis wite pahit, berduri, sangat beracun. Nanti jenis wit itu yang sama ditanam Allah ning fil jahim dalam neraka jahim. Kama kedene perkara saiki kang bakal teko apa man. Inna saat temene kita jalna gawe sapa ingsun ha ing sajarata zakum bidzalika kelan mengkono-mengkono nabat fil jahim utawa ana apa nabatu fil jahim. Bidzalika binabati fil jahim tak gawe fitnatan ing fitnah. Fitnah itu dadi barang sing gak enak, dadi barang sing pemicu lidzalimin kedhe sing zalim kabeh kafirin kesem kafir kabeh. Min ahli Makkah ta sing penduduk Mekah. Iskalu kenalikane padha ngucap sapa ahli Mekah, oleh ngucap ngene, annaru te neraka iku tahriku iso ngobong apa nar asyajar ing wit. Fake fahali kaya apa tumbitu iso nglahirno apa sajar tumbitu. Nukulno apa nar nggih, menumbuhkan apa nar ing sajar. Innaha satemene sajaratu zakum sajaratun iku wit, takhruju kang metu apa sajara fi aslil jahim ing dalem dasare neraka. Kok rijana ma tegese telenge neraka jahanam. Teleng sesuatu paling dalam. Wa akhsanuha utawi napa dahan-dahane sajaratu zakum tartafiu. Iku munggah apa sajarah ila darakatia maring pira-pira tingkatan-tingkatan ana ing neraka. Taluha kang utawi napa iku jenenge mancung nggih napa. Cara kene apa? Apa kene cara kene mancung sing iku sing sok ben dadi buah ning klopo itu. Manggar. Kang utai manggare utawa mancunge ikilah sajarah al musabbau kang den sirupakno bitok linakhli lan manggare kurma iku kaanahu kaya dene tolu iku ususatin ndas-ndas setan ail hayatu tegese kaya ulo alqabihatul manggori kang elek pemandangane fa innahu mongko sak temene kufar ayil kufara wal akiluna kene mangan kabeh minasane sajarah ma'akub khiha serta elek sajarah lisidati juhim krana banget lesune kufar fa maluna mongko bakal ngebaki kabeh minasane sajarah albutuna ing weteng padahal pakanan gak enak tapi dilahap ae saking resune summa innalahum mongko nulis sak temene iku tetep kedhe ahlun nar alaiha ing atase nar la sauban iktinana campuran tambahan min hamimin saking banyu sing banget panase. Ayma indek se banyu harin kang pada. Ayma indek se banyu harin kang panas. Yasrobuna kang ngombe sapa ahlun nar hu ing mak. Fa talitu mongko dadi campur apa mak bil makuli kan barang sing dipangan minha saking sajarati zakum. Fa yasiru mongko dadi sauban lahu. Fa yasiru mongko dadi apa makul utawa mak sauban hale dadi campuran lahu lil makul. Summa inna marja'ahum la ilal jahim. Monggo nulis sak temene baline wong akeh la ilal jahim yektine maring neraka jahim. Yufidu maidai apa iki dawuh annahum sak temene ahlun nar yukhrajuna den tokno sapa ahlun nar minha saking kawasan ahlin nar. Kawasan itu risul bil hamim krana ngombe banyu sing banget panase. Wa annahu lan sak temene al hamim kharijaha iku ana ing jabane hadhihin nar. Innahum alfau aba'ahum dhalina fahum ala atharihim yuhrun. Nggih kula terangno nggih. Tak terangno kowe nek ora paham kok nek mlebu swarga dadi paham. Dadi iki pilihane kulo loro. Dadi nek kowe saiki ora paham kok ning swarga paham. Nek saiki paham kowe sampean bun neraka dadi ora paham. Dadi mun ra usah direncana mlebu napa? Neraka wae mlebu dhewe ora usah direncanakno mun. Dados ngeten nggih, dados ahli swarga ya kurang penggawean, pancen salat wis ra wajib, wis ra ono pilpres, gak ono apa dadi kurang penggawean ahli swarga niku. Saking kurang penggaweane iku jagungan. Jadi misalnya kulo Mustafa Rukin jagungan, piye enak nih swarga, yo enak. Zaman ning donya piye? Terus cerita, saya itu punya teman ateis. Saya punya teman komunis yang ketika pertemanan dengan kita sering menghina kita karena kita ini percaya adanya hari kebangkitan. Teman saya itu sering melecehkan na idza mitna wa kunna turaba wa idzaman aina lamadinun. Masa kita sudah jadi debu, jadi tulang belulang, kemudian kita akan dibalas amal-amal kita. Jadi singkat cerita, ini nunjukno nak wong soleh oleh kancanan wong dolim. Ya ini catatan ya, bahwa orang soleh itu zaman ning dunya oleh kancanan wong napa? Dolim. Buktinya yang soleh ini masuk surga. Kemudian kenangannya punya teman ateis. Zaman di dunia punya teman apa? Ateis. Entah temannya itu teman kerja atau teman kantor. Tentu tidak teman dalam akidah. Mungkin akidahnya tetap kita Islam, mereka ateis. Tapi teman, entah faktor kantor, entah faktor profesi, entah faktor kerabat. Tapi yang jelas si orang penduduk surga ini punya kenangan, kami dulu punya teman ateis. Ini kanali korin. Yang teman saya yang anti Tuhan itu mengatakan, melecehkan saya, aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman ainna lamadinun. Masa kita sudah jadi debu, jadi balung, tulang belulang, kemudian kita dihisab. Atau kita nanti ada hari balasan. Nah terus ketika jagungan ini, tadi saya bilang, ahli swarga kurang penggawean. Tapi delok piye, jare kanca-kancane, moh aku ora melok dikonco. Jadi fayakuluna lah. Jadi ketika Ruhin muni ape delok jare Mustafa, jare Kifat, moh aku gak kancaku, delok dhewe jare. Lah si Ruhin kan wong kurang pegawean, mulai ning donya sampe ning swarga. Terus delok. Terus fatola'a fara'ahu fi sawail jahim. Bareng dekne delok roh kancane kejet-kejet ning neraka. Seneng dekne. Dadi wong nak hasud tuh nanti ning swarga aja hasud. Seneng terus muni ngene, tawahi ing kita laturdin.
Dulu kamu hampir saja menyesatkan saya. Artinya zaman dia ateis sempat ngerayu supaya Rukin jadi apa? Ateis. Gue Islam ya tutup kiri, melo ateis saya. Wes kere, zina rawani, maling rawani gak enak. Soalnya sering dirayu-rayu gitu. Makanya bilang apa? Tawahi ing kita laturdin kamu zaman di dunia hampir saja menyesatkan saya. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Kalau saja saya tidak diberi nikmat Allah, aku kelakuanku ya koyo kowe. Akhirnya masuk neraka koyo kowe. Nah, terus ada soal talazudin. Dia tanya tapi saking senengnya. Afama nahnu banyitin. Coba lihat saya sekarang. Apa saya sekarang mati? Enggak kan, saya tidak mati kan. Cuma mati pertama saja, mati zaman di dunia. Sekarang saya hidup lagi. Artinya kamu yang dulu memungkiri ada kehidupan, dulu aku saiki tidak mati. Ternyata saya sekarang hidup dan dapat nikmat gue ning neraka. Jadi aku nunjukno sunai manusa iku ora puas nak ngalahno musuhe. Nganti ning swarga iku ora lega nah. Jadi manusa iku hasudnya itu terlembagakan sampai akhirat. Jadi wong-wong sing tahu dimaki-maki kubu sebelah, iku nak kubu sebelah mlebu neraka. Iku kowe ning swarga gak marem nak gak delok. Dadi hasud iku ya seru no. Dadi nak kula pun mboten, makome mboten nonton, kula mboten. Iku makome Rukin barang dadi lari lho kan dinyak melarat, gendut, kriting mangkel. Kudu menangi sing ngenyak mlebu neraka. Aja sampe sing ngenyak kita mlebu swarga kene mlebu neraka. Wah, gak puas ya no. Makanya gambarannya Quran itu manusia tetap manusia. Ketika orang kafir dengan segala kenikmatannya, misalnya mungkin Amerika, mungkin negara-negara yang sekarang kumo luhur dengan teori kapitalisnya, mungkin ngenyak Ethiopia, ngenyak Syria, ngenyak. Tapi apapun salahnya Syria, Ethiopia tetap iman, tetap suasana masuk surga. Meskipun ngurmat negara tidak pedes. Tapi yang ngurmat negara benar, tapi ngurmat iman tidak benar, bisa saja nanti masuk neraka. Itu makanya kita problem di dunia kan gitu. Makanya saya mohon, nah, umat Islam itu tidak perlu menjawab kritikan itu. Dari awal kita nanti enaknya itu di surga. Kali di dunia kita pasti salah. Ngelola negara raiso. Banyak negara Islam sing carut, napa? Marut. Ngurus bojo raiso. Banyak santri sing pegatan. Ngurus anak yo raiso, anak yo debu weling kok bapak. Kita ini kan ngurus yayasan yo raiso. Kan semua yang berbau Islam mesti carut. Marut. Karena ya apa ya? Dari awal kita ini memang enggak serius ngurus dunia. Kok serius piye nyimpen duit wedi dosa ono hisab. Ape riba rentenir wedi dosa. Mau ape ngatur dunia nemen-nemen wedi dosa. Allah al-mudabbir sing ngatur kok melu ngatur barang. Wah, akhirnya karena wedi dosa terus goblok. Sebagian goblok asli, sebagian keterusan. Nah, sing repot sing keterusan sampai asli lah iku terus kombinasi napa? Jadi wong Islam iku ora kok berserius mengurus dunia. Kadang punya pemimpin fasik lah ben ngono baik-baik dunia. Jadi ribet wong Islam. Akhirnya kita ini dihina. Wa idza marru bihim yatakhamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'ahum qalu innaha ulaina ladallun. Orang-orang kafir itu kalau melewati orang Islam pasti ngenyek. Urip nyatane ngono, ngelola negara enggak bisa, ngelola keluarga enggak bisa. Nah, nanti kalau kita di surga itu kata Allah fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Nanti di surga orang-orang iman gantian menertawakan orang-orang kafir. Jadi itu menunjukkan bahwa kita tidak pernah puas sebelum dendam menertawakan ngono. Dadi wis ning swarga iku cita-citane mukmin tetep fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi kowe sok ben ning swarga iku ya Allah kasih saya fasilitas bisa melihat penduduk neraka. Terus dene ning teras-teras swarga dipertontonkan orang kafir alal araiki yang turun. Hal suwibal kufaru makanu ya fal. Delok saiki kowe aku mulya ndi. Jadi dendam itu penting. Tapi sebenarnya ini swarga ini dunia kalah wis nurut ae no. Jadi menteri yo nurut, pokoke nurut ae barang dunia pek-pekan. Cuman arah bener ya dielingno, iku yo bahaya nek arah bener. Tapi ora usah kerusuhan, biasa wae. Gremeng ae gremeng, pokoke ben gak dadi udun no. Katanya memang gitu, orang emosi nak diempet tuh dadi udun, dadi wis satok gremeng. Tapi yang jelas Allah punya sunnah bahwa manusia itu tidak bisa puas sebelum melihat musuhnya kalah. Sehingga ahlul jannah yang notabene sudah penuh kenikmatan itu tetap dia nggak lego. Nggak lego kalau nggak tahu nasib orang yang dulu menghina dia. Makanya ini peringatan bagi kita bahwa kita berteman orang tidak soleh di dunia itu boleh. Buktinya tadi ahli surga ketika Jagungan cerita saya punya teman ateis yang selalu mencibir saya. Katanya nanti nggak ada hari kebangkitan. Lalu teman ateis saya sekarang di mana? Sekajak kancana dulu teman-temannya bilang fayakuluna laga. Tapi si teman ini tetap ingin melihat. Setelah dilihat ternyata itu di neraka. Terus melakukan dialek tadi. Apa yang kamu katakan salah. Kamu mengatakan setelah mati akhir urusan salah. Ternyata saya sekarang tidak mati. Afama anahnu bimai yitin ilamu tatanabuna. Jadi saya mohon sekali teman-teman yang hafal Quran itu harus hafal sampai seperti saya ini. Sehingga tahu duduk perkara ini Quran itu kayak apa. Mau Quran tok ibadah wis suwe nama Quran ibadah. Tapi ndak paham wong khawarit sing tukang mateni wong ya hafal Quran.
Iku gara-gara ra paham iku akhire kewaco. Nah, kandhani ku angel. Sing kandhani kudu aku. Nah, sing kandhani Mustofa padu merapal kan. Sing kandhani kudu aku. Mbok yo wong ku mikir to. Apa gunane misalnya ki apal Pancasila, tapi ra iso nglakoni napa? Pancasila. Ngapal tok keadilan sosial bagi seluruh pejabat. Antok ngomong ngono jelas timbang muni bagi seluruh rakyat Indonesia aja boleh. Quran juga gitu. Kita ini manusia punya watak dendam. Tapi dendam ini dikelola oleh Islam. Dendamnya mending swarga ae. Ning donya ben, donya mesti sedih. Tenan betul. Orang-orang mukmin itu sampai belum lega kalau belum ketemu orang yang pernah mencibir. Itu tadi qala qailu minhum inni kanali qarin, saya punya teman yang ketika di dunia selalu mencibir saya inna kalaminal musaddiqina idza mitta wa kunna turaba wa idzaman aina lamadun. Teman saya itu selalu mencibir, masa kamu percaya hari kebangkitan? Kita nanti kan sudah jadi tanah, jadi tulang belulang, masa bangun lagi? Yang benar saja kamu. Nah, orang-orang yang mencibir ini kan sakit. Orang dicibir itu kan nah sakitnya itu terbawa sampai surga. Tapi nek mlebu neraka ora kok berdendam melane. Dadi dendam iku anane ning swarga, nek ning neraka ora kok berdendam. Dianjuti malaikat oleh dendam piye. Tapi bareng ning swarga happy-happy iku piye? Kancam dhisik sapa wae. Ora kanca partai maksudnya kanca iki. Ya dadi sok nek ning swarga musa-musamu delok. Jebule swargane sak dhuwurmu. Lan jogeman musa ya aku demen isin besok ben. Dhe musuh jebule swargane. Ndi musuhku, sing mana aku gitu. Terus jare kancamu teko, aku ning dhuwurmu. Ya jarang. Repot ya. Jadi terus kedua, peringatan dari Quran. Allah itu saking kudrohnya itu senengane ku gawe fitnah. Fitnah itu sesuatu yang enggak masuk akal. Jadi wong kafir utawa wong Islam piyambak iku kon iman sesuatu yang paradok. Iku kon ngimani ning neraka iku ana wit. Lah wong neraka ku panase ngono. Ono wit. Mulane jare wong kafir Muhammad tambah suwe tambah waras. Mergo wong neraka iku makan sajaratus zakum. Mulane wong kafir tambah guyu Muhammad tuh gak waras. Jare neraka banget panase tapi di saat yang sama ngomong wit iso tumbuh. Mestinya neraka itu kan enggak ada pohon. Mulane Allah nanti ngendikan wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi satu orang itu diuji disuruh ngimani Isra Mi'raj. Nabi yang tetap posisinya di Mekah diberitakan oleh Quran bahwa Nabi telah menembus langit Sabtu dalam lahdoh satu malam. Wong kafir malah guyu-guyu. Terus kedua, ada pohon yang tumbuh di neraka. Mulane dawuh pangeran seperti wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Quran. Jadi diuji. Yes ngono dunya kaya wong Islam sakniki niku. Yang mengklaim negara Islam tata kelolanya carut marut. Yang negara non Islam kadang tata kelolanya rapi. Sehingga seakan-akan kita ini salah. Ngurus dunia wae ra iso, mung ngurus akhirat. Tapi saya berharap sing dicibir iki sok ben mlebu swarga. Dadi iso dendam. Tapi nek mlebu neraka iku ora dendam. Mulane kula mboten gadah rencana mlebu neraka mboten gadah. Kula nggih pendendam dadi mangkalku ben kesampaian sampeyan nak teng pundi? Swarga. Kita harus ngalami fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang jangan sampai kita ngalami kita sendiri disiksa. Kowe yang milah awakmu dhewe, milah dendam apa milah mlebu neraka? Milah dendam ya. Syaratnya mlebu apa? Swarga. Jadi pangeran itu memang sering damel sesuatu itu paradok. Tapi memang Allah sengaja. Mulane kula bolak-balik matur, ulama itu banyak, yang jaga akhlak ya banyak, yang jaga ilmu yang banyak. Kadang yang jaga ilmu itu yang akhirnya nyuwun sewu cangkem elek dan itu penting. Saya di mana-mana bilang, sesuatu itu kadang nggak bisa dijelaskan secara baik-baik. Syaratnya kudu cangkem elek. Cuma karena itu nggak mungkin kita nisbatkan pada Nabi, ben aku wae sing tanggung jawab. Kalau nak dinisbatkan Nabi kan elek, maksud Nabi kok gerakan cangkem elek. Ben aku wae. Nak pancen salah, aku sing tanggung jawab. Tapi nyalahno aku neraka, yakin neraka. Siji yo ora level, nomor level siji ora level. Dhisik sahabat itu akhirnya yo nyuwun sewu cara ora sahabat yo cangkem elek. Mergo mangkel. Ada orang munafik saking ora ngajari ngene. Kenapa saya bikin gerakan cangkem elek? Kok janut dong. Kowe asli elek maksudnya cangkemmu wis elek ora kok. Kok nang darane aku harus gubah ora asli cangkemmu wis elek. Wis ngono perkara dunya, ora perkara hak. Nah kan perkara hak, cek keren. Wong munafik ku saking mangkelno ning Kanjeng Nabi, saking kepengin Nabi itu ketok goblok, ketok salah. Iku kadang takok nggowo untane unta. Takok, "Mat, untaku iki sing ngawini untane sapa? Kok anake kok ora kembar?"
Terus ana sahabat sing cangkem elek koyo Ruhin. Tak pajangi aku. Kuwi apa? Dadi oleh muni nazautu alaiha, nazautu cara aku sing nyelingkuhi. Terus ki apa? Mergo gak trimo nabine dikei pertanyaan sing gak masuk akal. Paham? Begitu juga ketika mereka nyembah berhala Lata Uzza, iku sing cangkem elek ya sahabat. Mergo nabi ra pantes. Cangkem elek bicara tuh. Aku gak bengi pas apa nyembah berhalaku. Jebule pas duyoi luwak. Aku mikir, mosok pangeran duyoi luwak menengah iki apa-apaan? Dikencingi apa? Luwak. Ada lagi orang Bedui, orang munafik tanya, Muhammad, idda'aita annaka utiyal wahya. Kamu tuh mengklaim kamu dapat wahyu. Sekarang unta saya hilang. Lalu posisi unta saya di mana? Kamu idda'aital ghaib, kamu mengklaim tahu barang ghaib. Sekarang unta saya di mana? Sahabat akhirnya kecangkem tak colong apa-apa pokoknya. Gimana? Pokoknya butuhnya mangkel lo, bodoh mangkel lo nih. Mergo gak terima nabi ini nggo pertanyaan-pertanyaan yang tidak mendidik, yang menyudutkan. Yang paling parah mau nazautu alaiha. Yo aku sing nyelunggi wae apa-apa. Nah sama misalnya orang kafir bilang orang Swiss lebih bahagia timbang orang Eropa, orang Ethiopia. Orang Eropa lebih bahagia ketimbang orang Syria. Kamu harus bilang, kata siapa? Coba ukur. Kita yang miskin, kita yang tidak menteri, kita yang tidak siapa-siapa. Andai kan ditimbang kebahagiaan kita dengan menteri tidak mesti kalah. Mereka juga punya atasan yang mengganggu kan. Kue jadi buruh majikan ya tersita oleh atasan. Menteri ya tersita oleh atasan. Kebebasannya ya aja yang tersita. Wayang penturu harus ngantor, wayang kepengen mangan harus rapat. Kamu ya tersita pe mangan rakelar. Ya sesuai tersitanya macam-macam kan. Semua itu kita sama kok. Ada yang sesuatu yang kita tidak kesam. Mereka juga sama ada sesuatu yang tidak. Ya. Sebenarnya pola hidup itu kan sama. Dan itu kadang-kadang yang jadi aman kadang-kadang mau cangkem elek sing iso jawab. Tapi saya ulang lagi itu nggak mungkin kamu nisbatkan kepada Rasulullah karena Rasulullah itu ahsanan nasi khalqom. Tapi ulama ben tetep ngene iki. Sing kaliber lho ya. Sing kira-kira cangkem elek tetep keramat kok kula lah minimal kok kula. Kula nu cangkem elek tetep keramat. Kowe sopan tetep keramat ora ana ilmune kok. Entekno sopan ora ana pengaruh ya. Entekno sopan tetep keramat aku, yakin keramat aku. Baik sopan lah ya. Ora ana ilmune apa-apa. Sopan yo keliru, cangkem elek yo. Keliru urip yo keliru, mati yo keliru, sok kadung keliru. Ana ulama diomongi, Pak Yai, kalau neraka itu, kalau setan dari api, kemudian setan disiksa api kan sejenis, susahnya apa? Kiai ini mangkel terus ngambil segenggam tanah di sawur ora ini. Loro Yai, jari kayak kota tanah, kena tanah kok loro. Enggak bisa seperti ini diberi penjelasan baik-baik kan. Setan itu kok geni Pak Yai, jari disiksa di neraka kan enggak apa-apa, sama-sama api. Kiai ini ngambil tanah, swawur ora ini. Barang mau sakit Kiai, jari kota tanah, kena tanah kok sakit. Hanya jangan katakan kalau setan dari api kena api tidak sakit. Coba kamu kasih penjelasan baik-baik. Ngapunten nggih, umpami jenengan nggih, ngapunten lho nggih. Ngapunten nggih, umpami jenengan nggih. Ngapunten lho. Kesuwen. Umpami jenengan kena tanah seputi iki boten napa-napa, kena tanah kula biasa. Kan kesuwen. Tidak mbok sawuri raine. Terus keliliben. Padahal materi manusia dari tanah, ternyata kena tanah sakit. Makanya dendam itu penting, tapi tadi loh ya, bukan dalam konteks dunia, ning swarga. Allah itu wis gawe manusa iku duwe dengan tanda kutip dendam tadi. Dekne tetap gak terima. Orang yang dulu menghina saya iman, kemudian orang itu di surga gak terima, makanya diberi hak untuk melihat bahwa temannya masuk neraka. Melane fatola'a faro'ahu fi sawail jahim. Kemudian temannya dilihat, kemudian temannya di neraka. Dan belum berhenti dendamnya di sini. Dia ngomel-ngomel, tawahi ingkit talaturdin. Kamu kan yang hampir saja menyesatkan saya. Jadi wong swarga nek ora ngomel ya ora lega. Ayo milih swarga apa milih dendam? Dendam. Jadi mulane ngaji ben kero, dadi ben lega apa? Dadi kowe kudu dendam kan. Kowe wong suga-suga kudu dendam. Jute gak dhisik suga, saiki suga aku jebule sing mbok dendami swargane sak dhuwur. Pancet yang suga menangan. Jadi kudu jelas ya. Jadi kenapa saya bilang cangkem elek karena tadi dulu sahabat itu kadang kesulitan nanggepi komentare wong-wong munafik. Karena tadi itu Nabi itu sampai nak roh ceritanya Nabi dari sisi yang baik-baik saja. Maksudnya baik-baik itu sahabat merawakan Nabi. Wong munafik nak takok aneh-aneh. Ya Muhammad, onta aku iku rondo ireng kok anake rondo ngene iku sing majangi sapa jare sahabat. Aku apa? Wong urusan onta kok ditakokno ora. Dadi niate nglecehno Nabi, Nabi takok urusan
Lah kalau misalnya kiai, alim alama, tukang maca jalan takoki, Gus, dari rugen kula gak ada kucing, Gus. Niku rupane kok beda-beda niku sing majangi kucing putih, Gus. Aku kan ngenyak wong lho. Kiai ditakoki urusan perselingkuhan apa? Kucing. Bukan nabi itu kono mesti sahabat aku, terus kabeh apa? Ono sing ontane hilang Muhammad, kamu mengklaim tahu barang gaib. Lalu onta saya sekarang hilang di mana? Itu saya sahabat tak jebok. Maksudnya sahabat tadi agak nyolong mangkel wae. Cara aku zaman sahabat kok menangi Nabi. Sing ilang untamu, Nabi mbok takoki. Engko sing diunta ora iso njogo malah Nabi wong yo mbok takoki. Cok goblok. Enggak mungkin seperti ini kita baik-baik saja. Jajal misalnya kesopan, ngapunten nggih, Nabi sukani hak mikir ya. Malah ku mau luhur kan? Nabi kasih waktu untuk meditasi. Malah gak kasil sopan gini iki. Untung-untung mudik takon Nabi bilang enggak wis rambalan di dunia kan lebih gampang. Gampang dicangkem melek cangkem apa? Jawab. Gampang cangkem melek. Makanya dulu mulai sahabat, ada sahabat kayak Umar, kayak Khalid bin Walid gue jagani ngomong sing ini. Masyhur. Ono munafik nek takok, "Muhammad, kamu betul mi'raj?" Iya. Sayyidina Ali diparani takok yo. Ali, sikile mangkat sitok diangkat. Angkat loro-loro ora iso. Ngono jare kancamu iso. Mergo artinya terbang kan kakinya terangkat semua. Sayyidina Ali kan wong pinter nganggep iku guyu tok Sayyidina Ali. Bareng takok Umar, kan dekne kepengin mengalahkan Nabi dan mengalahkan Ali. Terakhir ning Umar. Mar, kowe iso ngangkat sikilem sitok. Teni. Pekno pedang mbek Umar. Kewani iki. Ngono ku ora iso diadepi api-apian. Kau Umar harus ngerti iki ora kena diterang sampai akal. Makanya saya punya rencana, umpama aku menangi Nabi, itu sang kemelek. Nabi ora usah ben tetap asana nasi kholkom. Nabi kita selamatkan supaya tetap steril. Masyhur kan jadi ada orang Yahudi itu bawa kambing mati, kan. Wedhus itu mati. Ya Muhammad, kambing yang mati ini yang bunuh siapa? Karena Nabi orang tauhid ya Allah. Yang bunuh kambing mati itu Allah. Agamamu ini aneh Muhammad. Yang dibunuh Allah langsung orisinil haram, yang lewat tangan-tangan jahil manusia halal. Itu sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduan syayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qauli ghurur. Coba cara aku menangi Nabi. Kan nak cara medis kan jelas ya, kan tentu sehat yang disembelih karena darahnya keluar. Tapi mereka ngomong wong orisinil dibunuh Allah langsung kok malah haram, yang dibunuh manusia. Ini aneh mata agama. Cara aku menangi zaman Nabi, yo ono pangan dhewe ngono kowe sing gampang dikira-kira, tapi nek aja Nabi lho sing ngendikan, kowe wae sing penggemar Nabi. Kanca kemelek pantes lain sebakat ora bakal dadi nabi wis. Ya kena muni halal yo pangan tekno. Kan dekne muni halal kan? Ya wis entekno. Ben do mangan apa, Badang. Tapi Nabi kan gak mungkin ngendikan seperti. Tapi sahabatnya do ngendikan gitu. Mergo mangkel ngadepi. Jadi kadang-kadang orang itu gak bisa dikasih penjelasan secara apa? Baik-baik. Ya tapi tadi saya ulang lagi, kita kudu tetap nyelametno Kanjeng Nabi. Yes, mulane ulama itu udah keras masalah bab ngadepi wong fasik itu keras. Masyhur Sayyidina Ali nanti debat be orang ateis. Ali, kowe sari terkenal sahabat Nabi paling cerdas. Umpama kowe wis mbok rewangi salat, mbok rewangi poso, kemudian sok ben mati ra ono apa-apa. Terus kowe rugi, mbok rewangi salat, mbok rewangi poso, mbok rewangi takwa, ternyata nanti di akhirat gak ada apa-apa. Karena aku kan enak ning dunya. Gak tahu sholat, gak tahu poso. Jadi nanti kalau gak ada apa-apa kan gak masalah. Aku di dunia gak pernah kebebanan aturan-aturan syariat. Masyhur dawuh Sayyidina Ali. Ingka nama taqulu sidqan atau haqqan takhallasta wa takhallasna. Wa ingka nama aqulu haqqan takhallasna wa ahlakta. Siapa lo dia? Jika yang kamu katakan benar, yang lolos tidak hanya kamu, saya pun lolos. Jika nanti di akhirat gak ada hisab, memang yang selamat kowe tok. Aku lah yo. Selamat dong bodoh-bodoh ra ono hisab. Ingka nama taqulu haqqan faqad takhallasta wa takhallasna. Jika yang kamu katakan benar, enggak ada hisab, maka kamu selamat, saya pun selamat rumangsamu. Tapi jika yang saya katakan benar, takhallasna wa ahlakta, saya selamat kowe rusak. Iku mugo ra Sidina Ali cangkem elek tapi, mugo ra Sidina Ali. Engko sing ngomong rugen. Kan cangkem elek. Karena orang seperti itu ora iso buat terang api-apian. Di kampung ten nggih mengke delok mengke. Delok mengke kesuwen li. Kena mati wae SMS aku malah dong dinding ngomongnya. Maka jawab Sayyidina Ali, jika yang kamu katakan benar, yang selamat tidak hanya kamu, saya pun selamat karena tidak ada apa? Hisab. Tapi jika yang saya katakan benar, maka takhallasna wa ahlakta, saya selamat, kamu rusak. Mulane cara kula wong Islam kudu yakin mlebu swarga. Senajan pun rokok, saya berkali-kali bilang,
Kita pun nuruti khawatir. Sebenarnya sholat kita potensi gak diterima Allah karena ada ikhlas. Puasa kita juga gitu. Tapi masalahnya kubu sebelah darah ini siapapun mati itu masuk swargo. Lan aku kalah iklan iso kalah. Lan aku kampanye paling gampang ngaji swargo, ngaji ra paham yo swargo. Go kitab ngalor ngidul yo swargo. Modus gaya-gayanan yo swargo. Ngaji mergo mangkel bojo yo swargo. Ngaji nglalekno utang yo swargo. Oh, kubu sebelah wae swargo terus bosok kene sing iman kok. Soal akhirnya kita bun rokok tak kandani wes entah ini sabar. Pada akhirnya tetap masuk. Pada akhirnya kapan? 10.000 tahun bawa penyerah. Ayo aku pengen orang lakoni. Jadi ini penting ya. Jadi kita harus terbiasa berpikir secara tadi. Sarohku sahabat ulama nak ngadepi wong fasik itu akhirnya cangkem elek. Mergo kadang penjelasan lebih gampang. Cuma tadi saya ulang lagi, Nabi harus kita selamatkan. Ajane Nabi Ibrahim yang podo parah. Jadi ketika beliau mematahkan semua berhala yang kecil kan kapaknya dikalungkan berhala yang bareng ditakoi. Hem siapa yang melakukan itu? Takono sing nggo kapak, ora nggo kapak. Jare ketuane wong kafir, utekem lho, mong karwan berhala bukan nakoki, ora kan iso ngomong, bukan nakoki. Lah utekem ning ndi kan ora ngomong mbok sembah. Berhubung Nabi Ibrahim darane ngendikan, sing nyora aku. Lah yo muga iku ora nabi, cangkem elek ta cangkem apik. Muga ora nabi lho. Mergo Nabi Ibrahim diutek-utek, utekem lho, mong karwan berhala watu kok nakok. Jadi bener tekem takut karena waktu kok mbok sembah. Iso diterangno api-apian. Ngapunten nggih. Ngapunten sangat niki niku. Kesuwen yakin kesuwen. Lah cuma ke mari siko Nabi ku ya iku nedok sing cangkem elek iku. Tapi ora demi hadun. Nah lha iku sing mari elek. Apa logikanya? Saiki musuh dhisik musuh saiki gabung kuwi barang-barang donya kok mbok soal. Nyoal barang akhirat itu keren apa? Apa susah ning donya nggo sujud, apa susah ning donya nggo ibadah iku keren. Nyoal kok trimo. Dhisik musuhan kok saiki rukun ben donya kok mbok soal ben aku wis jugeman santriku di sini aku. Ciri utama wong apik nyebalakno barang donya, tapi nek akhirat seri. Kayak aku mestine paten soal wis ngaji jalalan kok gak dadi wali maksudku piye? Tak ulang mulai 2005 kok ora alim maksud. Tapi kita wari jawaban tawaduk semua. Ya tak wari jawaban apa? Karena kita ndak ingin nyaingi guru apalagi melangkahi. Ya tak warai ya. Jadi sajane kula saged alim Gus, tapi mboten sae nglangkahi guru. Mulane kula nyuwun pangeran tetep bodho. Kersane tetap sopan tidak nglangkahi. Setuju ya? Dadi soalnya enggak takoki. 2005 lho kan 2005. Berarti pirang tahun? 14 tahun. Tak takoki dadi mubalek yo ora, khotib yo ora. Krungu kabar rugen wali yo ora. Nuruti kecewa. Tapi setelah ada jawaban tawaduk ya soleh. Memang enggak baik, murid nyalip guru itu enggak baik. Ya ora apik, ora iso ya ora harus pokoknya. Jelas ya, terus niki bukti orang soleh itu boleh berteman orang macam-macam. Berarti ini ahlul jannah bercerita dulu punya teman ateis. Jelas ya. Yang teman itu mengingkari adanya hari kebang. Tapi nyatanya orang soleh ini tetap masuk surga. Artinya apa? Pertemanan di dunia sama orang ateis ini tidak menghalangi dia masuk surga. Tentu ya sebatas pertemanan. Ora konco golek demenan iku rajine konco. Maksudnya berteman mungkin satu kantor atau ditakdir tetangga atau ditakdir apa. Tentu tidak ngikuti apa kemaksiatannya, tapi tetap berteman. Karena istilahnya ini kanali korin, saya punya teman, sohibun yungkirul ba'sa, saya punya teman yang mengingkari hari kebangkitan. Yang teman itu setiap kali ketemu saya mencibir saya, inna kalaminal musad dikin. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamati madinun. Teman saya itu selalu mencibir, masa kita nanti dibangkitkan lagi padahal kita sudah jadi debu dan jadi tulang belulang. Lalu teman saya ini nasibnya gimana? Bersama Allah dipertontonkan, santanya teman itu masuk neraka. Intinya apa? Orang soleh ini ketika di dunia punya teman orang tidak soleh dan itu tidak disalahkan Allah. Tetap dia ahli jannah dan temannya karena salah tetap ahli. Nah, hanya nggak ada cerita terus berhubungi kancamu, kowe mlebu neraka ndak. Makanya kita rileks saja di Indonesia. Kancanan tonggo macam-macam tenang aja. Sementing alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Yang penting jaga diri kamu sendiri dan setelah diri kamu terjaga tidak masalah orang sekeliling kamu sesat. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Jaga diri kamu, kualitas hidayat kamu jaga, kualitas kebaikan kamu jaga. Setelah semuanya terjaga tidak masalah orang sekeliling kamu sesat. Ya kayak teman ini, dia punya teman ateis tapi dia tetap Islami, dia konsisten dalam mempertahankan iman. Ternyata dia tetap ahli jannah. Padahal punya teman
ateis. Jelas ya, terus niki supaya clear bahwa karena kita di dunia mesti berteman orang macam-macam. Apalagi semenjak saya dari Korea itu melihat orang Islam ingin bikin masjid, padahal bosnya orang ateis, teman kerjanya orang ateis. Tapi mereka nyatanya imannya tidak goyah. Mereka ingin bikin masjid, urunan bikin masjid, padahal temannya apa? Ateis. Dan itu nggak masalah. Nanti kalau itu soleh terus sampai di surga, gue bosku saya gini di. Mereka nara ketemu ya lega. Jadi manusia itu masih ini swarga, nak gak ketemu rivale. Jadi sebenarnya, nak rival politik, nggak tahu saya itu, nggak ada ayatnya, nggak ada penjelasannya di Quran. Dan tidak perlu menjelaskan barang dunia terang non Quran kemuliaan.